Nyemur jengkol iki mau sore iki mah aku masak semur jengkol bolo. Lah iki jengkole iki tak kumbah sik bar kuwi iki tak godhog bolo. Ben empuk digodhog sik. Lah sawise tak tinggal godhog tak siapke bumbune lombok brambang bawang bolo. Lah iki diulek bolo. Diulek-ulek sik. Lah mau lah godhog wis rampung iki tak oceki sik bolo. Bar tak oceki tak kumbah iki bolo wujude ngene iki. Lah bar tak kumbah langsung tak gepreki bolo ben empuk. Lah sakwise tak gepreki ben empuk ki bolo iki tak tinggal nyepakno wajan gak ilengo gongso. Ki gongso bumbune sik bolo. Bumbune digongso sik ben ora langu ya bolo. Ki tak gongso sakwise leh gongso rampung cemplungke jengkole bolo. Ki jengkole dicemplungno, diublek-ublek, iki tak soki banyu bolo ben mroso bumbune. Lah aja lali uyah, garam, micin karo gulane bolo ben rasane mantep bolo. Ya iki sakwise kuwi tan diublek-ublek tak tutup tak tinggal 15 menit iki dadine iki bolo wis mateng bolo. Ora jan marai ngiler tenan bolo iki. Iki lho bolo. Wah, iki nyepakno sego kei lawe jengkol jan dimangan sore ses tenan iki bolo. Iki tak pangan bolo. Mangane ya tetep nganggo krupuk barang bolo ben rada mantep. Sik ya bolo videone teko sik kene ya.